Lah kan biyen sik gandeng karo sapa mi kae? Sapa? Sapa no sapa? Duh win anu. Oh ora. Ngene lho ngene. Aku kan yo tidak pernah toh mempermasalahkan masa lalumu. Lah ya aja sampai parep dadi peperangan dunia apa piye? Lah yo aku tidak pernah mempermasalahkan masa lalumu. Aku lah gak ndek masa lalu kabeh lho tak ora tak akoni kae gur gimmick tok sing kae. Loh, aku tidak pernah mempermasalahkan niken biyen arep umpamane bahasane iki jatuh di pelukan orang yang salah. Aku boyo tahu ngomong ning ngono kan tidak. Ning sing penting ora biyen-biyen saiki membuka lembaran yang baru. Kok aurane beda karo biasane kok merengut ulate peteng jane nek apa? Nek apa jane? Ana rembug dirembug, ana perkara dipecahke bareng-bareng. Nek apa ora gelem ngadeg wis disepoti kaya ngono apike, kaya ngono ramene kok. Ndak gelem ngadeg iki gini ya. BM itu apa? Bad mood. Lah yo bad mood iki kan mesti ada sabab musababnya. Nopo bad mood? Wong yo acarane meriah sing nonton akeh kok iso bad mood kan yo. Lah nyapa aku dicelombak niken. Aku ki mbasakne para penonton, mbasakne para penonton. Ndak mau. Lho. Mbasakne para penonton iki kan nek nyeluk sampean ben sampean lebih terhormat kan Mbak dengan sebutan Mbak. Aku ki dudu nyeluk sampean secara pribadi, tapi ora sine nyeluk Mbak ini kene nek sing nunggoni to liyane aku. iki di live streaming kok ndak dadi fitnah itu. Fitnah itu lebih kejam daripada dosa. Kok iso tekone carry lho Mas. Teko carry aku bar tulung agung. Sing teko dhisik ning kene kan sampean. Aku ki entuk omongan. Jare Mas Akbar ki dhisik duwe mantan ning semasa. Lah kok ndelalake cinlok ketemuan di belakangku kan aku juga ndak tahu. Kok malah nyelok Mbak. Tembunge Jawa ngarani kelemben-kelemben roti-roti biyen-biyen saiki. Wong biasane iki zaman saiki iki pemenangnya adalah orang dulu. Pemenangnya adalah orang pertama ya. Kamu ngoy pacare Akbar pertama ya ning semasa. Terus nek ketemuan karo mantane sing dhisik apa ya ngerti, terus disalini ngono apa ya genah. Ngene lho, jangan mempunyai asumsi yang buruk. Wong pentas wingin-winginane karo aku ya seneng, ya mood, ya bangga, ya bahagia. Kok ning kene kok beda karo biasane? Masalahe tekone gak karo aku. Lah sampeyan iki kan mau ana acara ya toh, ana acara rekaman jare ning Tulungagung. Lah nek aku tekoku jam 11, tekoku setengah 11 mosok kene arep sing dalang arep Pak Asop dhewe kan ya ndak mungkin. Lah gitu kok jari ndak apa. Kayak kemarin padahal wis tak beline 3, ndak mau dipakai, ndak mau aku turun aku. Aja ngono to. Lah kan jare kan sik to. Sampean ngene iki yo ngabari pakai yang ini, wis pakai yang ngabari ini. Mas Ardi kemarin wis ngabari. Ardi. Terus Mas Ardi bilang gini, anu Mas Akbar gak gelem gawe kuwi, soalnya kurang cocok gambare. Mending ngono gak Mas? Ora. Aja menyebarkan yang tidak-tidak. Ngadeg ya. Emang. Bacok itu. Obak-obak banyu bening kowe. Masa ndak gelem ngadeg? Hah? Ngadeg aja ngono. Ayo ngadeg. Aku mana digendong ini? Gendong piye? Ayo ngadeg. Ayo to, ayo. Lah ngene lho. Kene. Piye? Wis kene sik. Wis aja mayah-mayah teyus ya to.
Wis kene. Maya Teyus. Wis ning kene. Wis ning kene ae. Ya ta, Dron. Sing nonton akeh mosok arep nesu kan malu to. Lah sing gare malu sampeyan lho. Lah nyapa kok iso aku iki lho, heeh. Dron penonton ning kene SMA 1 terus SMA 1 ki padahal tiap tahun wayangan yo bintang tamune sampeyan lho. Kok iso sampeyan kok mempermasalahkan lagi saiki ora biyen-biyen. Lah kan biyen orang gandeng aku to. Lah kan biyen sik gandeng karo sapa mi kae? Sapa? Sapa no? Sapa? Duh win anu. Oh ora. Ngene lho ngene. Aku kan yo tidak pernah toh mempermasalahkan masa lalumu. Lah ya aja sampai parep dadi peperangan dunia apa piye? Lah yo aku tidak pernah mempermasalahkan masa lalumu. Aku lah gak ndek masa lalu, kabeh lo tak ora tak akoni kae gur gimmick tok sing kae. Loh, aku tidak pernah mempermasalahkan nih kan biyen arep umpamane bahasane iki jatuh di pelukan orang yang salah. Aku boyo tahu ngomong ning ngono kan tidak. Ning sing penting ora biyen-biyen saiki membuka lembaran yang baru. Sing penting saiki niken wis ana regemane RM Akbar Syahalam. Pede. Sapa? Ngucapkan salam cek. Oh iya, kagem sedaya. Ayo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, penontonnya Buya ini ya Mas? Iya, itu. Masya Allah, subhanallah. Ulang tahun SMA Ulang 1. tahun SMA Pegri. Kok Pegri? Pegri guru. Lah aku ya neng tulisannya Pegri kok. Ya Mas Dik itu di bawah naungan Pegri. Oh. Maksudnya SMA 1 Nganjuk. SMA 1 Nganjuk. Oke, semasa ya Mas? Semasa Nganjuk, semoga semakin sukses ke depannya, semakin banyak muridnya, semoga lulus semua. Terus apa nih ya, semakin maju, semakin bermutu, semakin jaya, sejahtera selamanya, amin. Nek murid kene iki mempunyai moto bersatu bermutu nomor 1. Mutune jelas apik-apik. Contone alumnine ya kaya aku. Niki nak bermutu apik. Mutune kan apik ngono to. No comment. No comment lho, kepala sekolahnya Pak Asop. Bapak Asop. Ya, didongakne apa? Bapak jangan ya, Mas. Hah? Bapak jangan. Kok Bang, Bapak jangan ya? Bapak Sop. Kuwi jangan sop. Nganggo A kok. Oh ya. Bapak Asop niku sing pundi to, Kang Mas? Yang duduk di depan, Nggih, kita doakan aja ya. Iya, no. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Terus sehat selamat wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Yes, wish you all the best. Wah, dah. Apa mau lulup the best sih apa? Wis lulup the best sih lho masak. Doa terbaik. Oh, doa terbaik Ya. buat SMA 1. Ya, dan juga Bapak Sop. Bapak nganggo A kok sop tok Ya, lho. Bapak Asop. Ngene ya, Dik niken ya. Kenapa? Kan aku ki ketemu terakhir karo sampean kan ya pentas ning Kemlokologi kemarin. Dek ingin lagi ketemu kok iso ngomong ngono. Dek ingin lagi ketemu kena kita. Apa kok? Ini apa maksudnya? Maksudnya ketemu. Maksudnya itu dalam di sini dalam arti ketemu di panggung. Iya. Itu terakhir di Kemlokologi. Iki lagi ketemu neh. Mula Ora no, ning Taiwi apa ning sing aku pacaran karo Mas Badar kuwi lho ning. Ning Nganjuk ning ndi Mas? Balai Budaya toh. Heeh. Ya, tapi kan sampean tidak menyinden di sana. Oh iya. Ya, mula aku kangen suaramu, weta. Ora ketang sak tembang untuk menghibur warga masyarakat, khususnya keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Nembang apa lho cah? Suaraku ndak tekai. Olah, yo ditekak-tekake to. Nyanyi ndak? Loh kok nyanyi yo? Lah sampean Sampeyan sing bawa. Oh, aku kon. Sampeyan bawa. Terus sing Engko aku tak sing ngendang. sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok manuk lho Mas. Manut. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Targun.
Kepo ya enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu gitu. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean jajal bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Enggar apa wani? Bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho mosok jebuk curigai karo masa laluku ya. Sing mantan yang semasa wis sapa ngono. Tapi Ben VC mesti bahas mantane nyapa? Kapan ndak tahu ya ndak pernah ya aku. Kok iso bahas? Sumpah. Ora nate. Wis ora sak sumpah-sumpah didelok penonton oke semene. Oh iya. Apa ya pelek? Ndang barnya nyabar. Waduh. Tak mut. Batukmu, batuk. Pelek. Nyidam sari kakidong memanis Niken Dalam. Aku ning kene iki sebagai apa? Dalang. Dalang itu menggerakkan apa? Wayang. Apa bedanya wayang dengan Niken Salindri? Kalau wayang itu kan gepeng, kalau Niken kan enggak. Oh, bukan gitu. Lah apa? Kalau wayang itu semakin lama itu nyapo pren apa wah urung tak apa-apa kalau wayang itu semakin lama umurnya sampe namanya kayak Mami Heru taman. Aku kini nerokne sampeyan gitu aku kalau wayang itu semakin lama umurnya itu semakin antik. Kalau sampean semakin lama semakin cantik ya. Napa delokmu kok tekan ndi mau? Mbah. Kaya ngene. Nyidam sari kakidung memanis kaya kumbang kang amulat sekar kepengin ngisep madune brangangang swara arum yayah manten kang lagya karon se deni Mamet Prana marang Kusumayu sedalutan bisa nendra karo mlaku ben suasanane panggunge ben urip. WW Mas. PB Ngateng-ngateng. sampeyan sing mlaku. Lho. Wis sisan. Modal kon mlaku dhewe renggang kula kinepyur pulut. Saya ketik dalang kok ngotak-ngatek terus. Nyidam sarining tresna mlakune gak ngina-ngene kaya mentok. Aku wis bawa ya ta saiki nembang nggo Mukadimah Limbukan ya. Iya. Apa sing pelok wis bebas wae meng bawane nyilih nyidam sari. Setia tuhu mawon nggih. Setia tuhu tak nyimakkan kene ya. Mungkin mboten teka pripun Mas? Ya tak junjung. Tenan ya? Ya. Wis ra tak tekakne nek. Ora. Apa yo tega ta? Monggo setia tuhu nembang alon-alon. Yuk nganti-nganti awake dhewe to. Insis. Oke sing nganti-nganti seneng karo Akbar karo Niken. Tapi di sisi lain juga banyak. Mula sampean mau padu aja nganti kegawa kebrongot karo emosi. Mergo nek dhewe nek apa-apa niki sing keplok ki ya akeh. Lho ora apa to. Tapi yang namanya hubungan itu pasti ada tukar padunya loh Mas. Oh ya, minangka bumbune kono ya. Nek aku gak nesu berarti kan aku gak sayang sama kamu. Kamu mau toh gak tak nesoni gitu terus aku duyem ae gitu mau. Ya enggak mau. Nek mau ya ndak apa-apa. Ini ada apa itu dari penggemar nggih? Oh, Agni Lover. Waduh, ada. Agni Lovers. Iya. Mas ya dibawakan ke atas. Oh, Mas Katis. Ada ucapannya itu. Iya, itu. Wah, itu buket seperti itu. Lah. Gede men.
Oh bajire tak nek koke lho. Loh kan ini Nita sama bakul kok toh Mas. Iya, heeh. Oh, ki anak apane iki? Oh. Wah, dhewe kon badmintonan iki ketoke. Oh, koyo ngene. Iki ana rokoke Silver Queen. Oh, kok raket. Oh, terus ki duwe eketan. Wah. Itu diwacane itu. Oh, iya. Bacakan dong. Sini. Oh, ada lagi tuh sayang ya. Mas. Buket tok sak kelir dhewe piye. Ada lagi nih, Mas. Ya. Apa tadi? Ya. Oh, ya, siap. Ini Mas Akban ditampar dulu. So dimbruk nih. Ini ada ini. Dibaca. Kamu kemarin punya hutang sama aku toh ini tape ini. Wis to gawanen nek duwite gawanen. Calone kan ya dhuwitku ya dhuwitmu. Kecuali nek rokok ki nak nggo aku, sampean kan gak ngerokok. Lah yo gak apa-apa toh tak ge aku toh. Rokoke sampean kan beda, ya dibaca ya, heeh. Yo, Ini panjang ini. Iya, panjang no, Teruntuk Bakul Kok dan Mbak Nita. Bakul Kok. Samian Bakul Kok jenenge. Iya. Terus semoga kalian bisa seperti Kok dan raket yang tidak bisa terpisahkan, selalu sejalan dan satu tujuan. Ojo tukaran ae, ojo nesuan ae, langgeng-langgeng ya. Couple kesayangan kita Agni Lovers siap kawal sampai halal. Dukung dalam suka maupun duka, siap jadi garda terdepan buat kalian yang selalu siap support kalian tanpa batas dan tanpa kenal lelah pokoknya. Dari kalian kita banyak belajar arti kesabaran, kesetiaan. Dari kalian kita yo ngalah. Agni Lovers via grup WA, love you sekebon. Agni Couple kebangsaan dan salam kemati selawase iki wis Ban. Oh ya enak. Wah. Iki apa? Oh iki nyuwun gendeng iki. Gending. Cakra kembang, duet Mbak Nita dan juga Bakul Kok. Terus wi sing apa kuwi? Sing ini. Wah keren. Der. Apa? Der iki. Dir ya. Atau der itu macane. Mbak Niken dan Mas Akbar sehat-sehat bahagia selalu harmonis. Semoga yang kalian cita-citakan bisa tercapai, amin. Lancar segala urusan dan rezekinya. Maaf kalau boleh request satu lagu diduetkan. Sotia, Cokro Kembang, salam gemati selawase. Sampean nganggo klambi abang kok kaya iki ya. Lucu ngono. Tapi ini gak bernyawa. Oh, gak bernyawa, gak bisa anu ya. Sudah ya, kayak, Mas. Duduk dulu istirahat nanti lagi ya. Gue iki yuk kik. Bayo. Taruh sana lagi, Mas Karis. Wah, buat tenan. Wong lanang sing gelem ngongkon aku ya gerak bar tok lah sini. Kok iso mbok bales ngono lho. Iya. Iya, wes. Mana itu? Iya. Nih, wes. Ora entuk rokok kok semasa entuk rokok kok iki. Iso alon to. Wes kok cacah ya nek gong keduman rokok dijupuk siji-siji ya. Oke. Iki jenenge Mas apa? Mas Tres. Iya, Mas Tres. Mas Tres terima kasih ya. Kuwi mau koyo mateni aku, Mas. Nadamu kedur dikongkon bes duduk dong, bes. Endi? Emang wow. Cepet blangkone wis. Ben mulai ra nggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam pira ya, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya digedong ngono tok wis. Oke. Apa ini? Apa ya? Nyanyi dhewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji nih lho. Sing gampang nih lho. Apa kae?
Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar enek kene. Ndak wes aku menolak tawaran duit sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh? Ya. Lho HP teng ceru handle bisa iso. Ayo apa sembarang. Yo. Coba GPT. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane ben bukan gajah. gawe musisi pokoknya yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri ya masih menyaksikan Bunda. Oh, itu. Apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara ya. Siang pantoro ratri. Terus? Sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak moco, aku ora apal kok. Ndi HP-ku? HP-ku mau mbok buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa fotoku mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei. Wong sing ora. kirimi kono kok. Sing pas aku Ora. Ayo. Ora sing pas polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan. Ayo. Ora sing pas aku. Lah kan patok wis cepet yo nembang yo. Bel. Apa tak buka no. Usah. Padahal aku ya ora tau ngirim apa. Asa bener petek bener. Ya. Ya. Apa? Ya. Sing foto kuwi lho. Ayo dipikir ya Mas Tres. Ana Windono ora bakal balian durung ketemu Petruk kantong bolong kiai. Sikro kang bala bumingal. Palwon uting ranmu darase karsani kok kayo anise punika Kakang Baladewa sembah bekti kula katur kok Prabu wis ndak tampa Kresna ora liwat pangestuku tampanana nuning nggih kula tampi pinunding mestaka Koko Prabu. Koko Prabu tindak saking pundi? Aku bubar wae saka negara Ngastina. Wa sing rembug aku disambati kelawan Nyai Duryudana magepokan kelawan pandhita anyaran sing jenenge Kiai Dawaludin kang mapan ana ing pertapan Sumur Jalatunda. Lah aku dikongkon bubarke Kresna. Karepku aja nganti ana wutaing getih. Lah tinemune jebul Kiai Dawaludin kesduk kurang duga ketitik kongkonan abdimu Anoman kepingin nyilih dampar ke Prabu Negara Ngastina kang ateges kepingin jongking palungguhane Yai Duryudana bareng tak buktekke Kresna katone Kiai Dawaludin pendhita kang winong wong ing dewa cinaketing Gusti ketitik
pusaka nenggala kang dak tamakne ora tumama malah kesempyo ing darat dadaning Baladewa kaya duwe kadigdayan kang linuwih. Mula tekaku mrene aku njaluk pambiyantumu. Sapa sing ora mudheng kasekten Ratu Indrawati kang minangka dadi titising Bathara Wisnu dewaning kabagyan. Lepas ana cakra jelas hancur badane Dawaludin Kresna. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon lerihin janging risang maweh gandrung sabarang Abdul Wukir moyak mayik ing pusaka cakra sanes jodhonipun nadyanto dipun tamakaken sedina ping 17 paribasane mboten bakal tumama wonten badaning Kyai Dawaludin. Lah karepmu kula aturi sumene sawetawis. Sepinten to kawaskitanipun Begawan Dawaludin yen iso mbatang menawi kula nata ing Dwarawati pancen pendhita kang pengpenganing yen ora bisa mbedhek aja to Kyai Dawaludin Pondok Sumurjala Tunda badhe kula bubaraken. Bagus Kresna, aku bakal bantu kowe. Hina semubang iwang aruna kadinetrane nganggo rapuk sabaning kukila ringgane goro seketer kini donganing kung derwowo sing bine panco iki Janaka nuwuning Sang Panembahan salah setunggiling punakawan kula ingkang nami Petruk. Petruk ilang nuwuning lakar kasinggihan. Sumeneo sawetara ning pawon mengko bakal entuk padhang kowe Janaka. Sapa iki? Sapa kowe iki sanak? Rambut dhateng kula pun Begawan Cekok Taruna. Cekok Taruna nggih, cekok niku jamu, taruna niku cah nom. Jamu kula niku nggih cah nom-nom niku. Wow. Kowe arep rene, kula badhe meguru dhateng Sumurjala Tunda. Omahmu, omah kula pun kadol. Omahmu kok iso kadol? Nggih ngopeni gendaan kula. Oh. Wis tuwek ojek gendaan. Nah iya to. Anakmu, anak kula pun mati. Bojomu, bojo kula nggih pun mati. Omahmu pun kadol domong ya Dwarawati kae omahe sapa? Idya. Ya ampun Janaka. Tambah tua kok tambah bagus. Kakang mbok kula kangen. Akhirnya iso ketemu ya ampun. Ayo delok yo.
Brata saking Gotha Sagara kula yen atana mutosa sang Sri ing pancen cinaketing dewane. Ya, aku bakal golek Sraya, golek jago nggo ngalahke kowe Dawaludin. Sapa kula Bambang Jakamurti? Kula badhe puruhita dhateng Nalendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kelakon panjang kamu yen kowe bisa mateni Dawaludin. Petruk wis paripurna anggonmu dandane moral kang sarta akhlake para kawuling Ngastina. Kowe wis wancine bali dadi punakawan ngancani para Pandhawa, momong para Pandhawa ing satriya tanah Jawa. Sapa iki? Bambang Jakamurti arep bubarke Pondok Sumur Jalatunda. Yen wis bisa nglangkai Dawaludin yo tampanana. Petruk sing dadi kiai. Nggih, Mo. Kula diajar bocah bagus nika sinten? Kowe pengen roh kae sejatine sapa? Nggih, tak bisiki. Wis krungu urung? Dereng, aku urung bisiki ya. Nah, iki lho. Wis roh? Nggih, budhal. Ora ketang mang menit aku wis iso nambani rasa kangenku ya Janaka. Nuwun inggih Kakang, mbok sewang-sewangan laku ya Dimas wis iso nambani rasa kangenku ngaturke panuwun. Kabeh pengapesane para Kurawa wis tak buka. Engko besok sangumu ning perang Bratayuda Jaya Binangun Dimas. Ayo, ojo songar sesongaran. Kowe sing dadi kiai kelakon mati dening aku. Aku ora bakal wani karo kowe. Aku ora bakal wani karo bocah wedok. Nggo apa maneni cah wedok? Lho, aku ki lanang, kowe ki wedok. Lanang, wedok, aku kuwi lanang. Ayo. Arep ngaku lanang lho iki lho. Ayo berubah ora? Badar sejati wujud ora? Iki nek ora mlebu ki jariku lho. Kurantawati bojoku. Ya ampun, Kang Mas panjenengane jane ning endi ae? Aku badar dadi wujud satriya bagus mung goleki aku lagi. Netepi lajering kautaman yo ki ndandani moraling para kawulodase kang mapan ana negara Ngastina Gandeng. Pakaryanku wis rampung, ayo bali. Muga-muga pakaryan iki dadi aku minangka dadi kiai. Ana ing besuke negara Ngastina bakal suda watak angkara murka. Kurawa barisan witing kelapa cawisna gempur pendo.
klopo witing klopo untuk Rangsang Baluwarti titir mati dening Kartomarmo. Sing ruwet wis udar, sing peteng wis padang. Nggih mboten witing klopone ruwet kok. Ora padang dadine. Nggih sing baku memuji wonten ing HUT Ambalwarsa SMA Negeri 1 Nganjuk menika sageta barokah berkah prestasi muridipun selangkah lebih maju kuncara hanjaying bawon.